iki bela sapa jane iki. Lali aku. Bela sapa? Bela kowe. Aku iki sinden kowe. Ya ngono kuwi sing apiki juragan ya bela ngono kuwi. Tak labuhi pati pokoke. Patirine listrik. Orang kok dadi ngoneknya aku ngonek gitu jenengan. Penonton mbak, ngomong mbak orang gampang segetar aten. Nek aku ora terima jenengan tak lapor ke iso lho. Kuwi jenenge open body cemaran. Body nama baik. Nah, cara gak ingin yang Klaten jenengan melaku ya donek ke kono. Mbak yeah. Tatin kok saiki melakunya ngobeng ya ngono kuwi lho. Aku krungu kuwi ya pas metu hotel kaya. Gita, lho. Kok ngobeng toh karang drei kok aku yang ngono. Nek aku ngomong Tatin, nek aku anu ngomong Tatin ki ngobeng ngono ora. Piye? Kaya apa jenenge Tatin ki kulite wis kaya kuwi lho, bel becak ngono kuwi, ngono kok bel becake ngopo? Ting klinding wonten punan. Lah wong isih singset padhet kaya ngono kok. Mbak wangi didelok sing tuwa sing endi, sing enom sing endi? Modar ora aku. Ora mung waton ngomong. Lho. Monggo-monggo Mbak Tatin. Atur mandat. Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah kudu kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh risah. Ha. Ya saiki kowe tak nehi kesempatan nggo males loro atimu Tin. Ya. Ayo ndang mudhuna. Lek dunekke gedhe blas dunekke. Aku pokoknya aku ya ora trimo Tatin ki sinden kowe. Halah, halah. Kok dunake gedhe blas. Kok dunake raine sak lapangan. Halo Mbak Tatin. Iya lho, ya selamat sehat to, Mbak? Alhamdulillah. Iki yo ngapiki. Halah, kula yo wedi tenan iki. Halo, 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 lagi dikombor kula. Golek tenaga, golek tenaga. Pripun Mbak Tatin, rasane atine wae pripun? Napa? Sing mau jare donekke anu gedhe blas. Sinten ta sing onekke? Kalau lek ki men. Assalamualaikum Mbak Tatin. Waalaikumsalam. Panjenengan wau mengal menapa Mbak Mimi? Kula menika panung namung badal wakil para penonton. Mudar. Wakil badal wakil penonton kepanjangan paribasan kula menika talang atur saking para penonton. Penonton mongel pripun? Pesinden liyane sing pituki kudungan kaya malah sithik-sithik wis kaya sari. Senajan belum menutup semuanya. Terus? Lah kaya Mbak Tatin kok malah kaya ditau anu untuk tawondas ngono kuwi. Sing muni penonton sing endi? Aduh yo kaya banget sing endi yo mau lho jenenge. Aduh yang aku mbok tak weruh. Kudu ana buktine ora mung penonton kata sanget yo. Mosok kare ngari penonton semono kae yo wis mesine eneng jenenge. Kata sanget iku wis dipupus tekan semene wae yo jenenge penonton kok jenenge wong ora delok. Aku kurang pengen weruh buktine iki wangi sing endi? Sing endi yo mah yo. Wong delok kendel alok Mbak yo sing lempar atimu kudu dadi seniman pancen kudu manjing ajur ajir. Ora mung waton tuh Mbak cucu an syukur kudu dijelaske ora Tatin ki sinden kowe ya Allah apik olone Tatin ki aku melu kecipratan rungokke aku tak takon oleh ora nyun sewu Pak Seno ngapa kok njenengan terus sing rumaos nyun sewu kok sing rumaos niki kula mung penonton niku alok ngoten terus kula sampaikan ke Mbak ora nek jenengan dikon penonton kok ya gelem lah bukti kok alah lah Masa ini berarti sapa sing muni sekolah bini sapa? Sing endi tudingen? Sekolah bini sapa? Muni kaya muni apa mau? Anu kaya dintuk tawon ndas malah. Ndase sapa? Ayo muni ya kowe. Ayo. Ndase sapa? Muni ndasmu ngono kowe. Mau malah muni dengan iki. Jenengan iki bela sapa jane iki? Iya aku. Belas apa? Belok kowe. Aku iki sinden kowe. Ya ngono kuwi sing apiki juragan ya bela ngono kuwi. Tak labuhi pati pokoke. Patirine listrik. Ora kok dadi ngonekke aku ngonek iki jenengan. Penonton, Mbak. Wong mbok ora gampang segetar aten. Nek aku ora trimo jenengan tak laporke iso lho. Kuwi jenenge bodi. Bodi baik. Nah, cara gak ingin yang Klaten jenengan melaku ya donek ke kono. Mbak yeah. Tatin kok saiki melakunya ngobeng ya ngono kuwi lho. Terus maksudnya piye nek ngobeng iki? Aku krungu kuwi ya pas metu hotel kae. Nggih to, lho. Kok ngobeng to karang drei kok aku yo ngono.
Nek ngomong tatin, nek aku anu ngomong tatin ki ngobeng ngono ora. Piye? Kaya apa jenenge? Tatin ki kulite wis kaya kuwi lho, bel becak ngono kuwi, ngono kok bel becake ngopo? Ati klinting wonten punan. Lah wong isih sing sepadet kaya ngono kok. Mbak wangi didelok sing tuwa sing endi, sing enom sing endi? Modar ora aku. Ora mung waton ngomong. Lho. Berarti kamu belum siap untuk menjadi seniman sejati. Ora lho, realitane saiki sing tuwa sing endi? Belum siap menjadi seniman sejati. Sing ngomong sapa? Rungokno sik kupingmu. Jian. Ala. Rungokno sik. Nah, nek ngene bener. Seniman itu siap dipuja, siap disanjung, ning kudu siap dikritik. Iya, lah aku kritik kan manggone aja. Lho nek masalah awakmu kaya Bagor Brand sing kaya ditap-tawon dias, sing kaya nangka blonyoh, ya kowe koreksi diri. Oh iya, ternyata bener kata audien. Aku kudu langsing, aku kudu sing, sehat. Sing ngomong sapa? Penonton. Saiki disebutke sa Indonesia. Iya ngomong. Tapi ayu apa kaya Bagor Brand? Lah beku ya bengor nyebutke wong sa Indonesia. Ora lho sing nang kene wae di ala ketuan kok sampe bres ngono gak uwes kok. Kok menengo? Wong kok lengket mau ming neknya aku lho. Mbok ngilo, ndek pengilon ora? Kamu berarti kamu telan mentah setiap ucapan. Lho, lah jenengan yo sik tak luruske. Apa? Aku iso ngomong berarti kan meluruskan. Oh, Mbak Tatin le kudungan koyo nganggo taplak meja, ora patut. Oh, berarti tak undurke apa mungkin warnanya yang tidak. Lah, nek jenengan marahi tak undurke Mbak Tatin ngono ki ora apa. Mau ora muni ngono mau pas ketemu aku. Lho, isine ngono kuwi. Mau kae kok Pak niko Tatin kok kle kudungan koyo ngoten niku ambuh aluran. Niko niku mergo gegeden sirah muni ngono kowe. Padake sirah. Mau muni sirah apa ndas? Ndas. Kok padake pitik ndase pindho lho ndase wis en. Aku ra ngomong kowe gegeden ndas ora. Lah wingi aku ngomong nek kowe gembelo. Alah. Lek kowe kowe kan golek belo arep ngopo kowe. Maksudnya ngene lho Kak. Setiap kalimat. Kak sapa? Mbak Tatin. Ya. Setiap kalimat jangan kamu telan mentah. Umpamane kowe dunekke awake kowe Bagor Brand kaya nangka blonyoh. Bener apa ora? Nek kalimat itu benar, oke. Okay. Berarti ada yang perlu kuperbaiki dengan kondisi tubuh saya. Kayak saya harus sehat, bonusnya nanti langsing. Sehat, bonusnya langsing. Bukan langsing, tapi tidak sehat. Loh, kalimatnya seperti itu. Oh, tapi nek kudungan kok ora trep? Rapopo, aku masih belajar. Saya masih seperti ini, lama-lama saya bisa menutup aurat secepatnya. Kowe nggih ngi deloke Pak Seno pawakanmu kaya peralon kok kowe mah muring-muring Pak Seno jare kudu iso menerima. Lho, kleru. Klerune ngendi? Aduh aku mah melu-melu iki rasane. Ora lho. Aduh aku kok ya melu-melu. Pak Seno ngendika pawakanku kaya peralon aku nesu. Aku nesu. Lah nyapa? Wong aku kaya plempeng. Ora nek jenengan ki ngomongi ming pisan ra apa-apa lah bola-bali lho setiap melu Pak Seno mesti ngece aku lho. Lah, iki bodohnya kamu. Kok mah bodoh iki piye toh? Ada orang yang dikasih tahu sekali langsung oke diperbaiki. Kowe pisan pindho ping telu ora tok gateke. Lah apa aku ora memperbaiki? Itu guru yang baik itu kadang kala dikandani dengan kata-kata. Ora saiki nek kowe ten sengit karo aku mbok omong wae rasa ngono. Apik ya yo, tak. Masuk iki. Ora sah ngono nek iki tontonan lho, ora delok wong padu lho, tontonan. Ayo. Aku ngerti iki tontonan yang jenengan kok ana nek karo aku. Oke. Ngopo? Paniye? Podho-podho ning kowe gelut-gelut. Podho-podho, kowe kok Kulon Progo? Heeh. Aku kok Klaten. Apri, sini tak lindungi. Aku ben. Takut Pak Sen. Rasa ngopeni coro-coro. Enak lah, kan coro ni coro. Coro siji, siji. Coro siji. Ora, iki coro, coro lagi gatuk. Ayo. Doyan po piye wis? Doyan po? Eh wis padu-padu. Padu. Kowe padu-padu ora. Lah iki rasa butuh ngopo? Podho-podho lene godian ki tamu. Heeh. Kowe Kulon Progo, aku Klaten. Podo hae ning kene mertamu. Iya arep ngopo? Iki dadaku di dadamu. Lah iki yo dadaku aku yo ndek dodo mah asli bangane nggonmu. Di nggonmu jajal tak tutuke. Pak Eno dodo ngopo niki lho dodo. Di dadamu. Niki lho dodo kula. Waduh aku kain tok. Ketok. Ngopo kok arep intinya gini Mbak Tatin sini. Gak mau. Wah, enggak mau. Sini. Sentoloe enggak mau. Loh, naon? Dia ya bilangnya sini aku yang enggak mau. Ya, Mbak Tatin mriki ya. Ala. Tak iki. Mbak Titin sini.
iya. Tatin muni gak mau ki mesti ana penonton sing alah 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 Tatin. Tatin ki jan ra masuk tenan kok. Sini yo, gak mau sini yo, ra mau mau. Kaya kucing bareng enak ra mau mau. Enak endi nek kaya ngono sing dikalap apa nih? Tak buka ki tenan. Iya, jajal. Cepat. Paling yo mung ora iso to. Iso ning seminggu pisan. Alah. Ya wis lumayan iso seminggu pisan. Iya. Wis sido padu ora. Wis. Ora ucuk-ucuk to priyo jenenge suasana. Salim, salim, damai. Yo, damai. Enggak mau bukan mukmin, damai itu indah. Kowe nyawang warga Sidomoyo iki. Ngapa to? Tajin Malik gini. Damai itu indah. Sing diperdebatkan apa to? Sing ora gelem njak damai sapa? Aku damai. Sesuk meneh baleni ra? Yo ora to. Dinyanyike lagune sik no le. Wong sesuk ra melu kok. Sesuk prei ya. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang semakin damai. Bingung oh, bingung oh, ku memikirkan. Yes, aku damai krungu ahmu. Lanang lho aku gah lho. Yuk ning ngono ya mari arepan kowe. Sesuk aku ingin ne. Lah gini nek ingin mbok ngomong rasane elek-elek. Lah aku nganggo kata-kata lu ora mudeng kok Tin. Nek ya kruh ra kukur-kukur. Ada yang ber- ada yang bergejolak. Mbak mang mang urus ini ku Pak sing bergejolak mang tunduk. Mah rasudi. Mbak men dolan karo kancane. Ana golek ana kancane. Ata antil kowe. Pun kula tak leren mriki Pak. Nah, kang kancane. Takut. Kowe wis sida damai urung. Wis damai, wis damai. Salaman wis salaman. Wis, damai itu indah Mbak Tatin. Saiki saiki sesuk mang cenak mleset setiap kata yang muncul dari teman kru atau penonton jangan kamu telan mentah-mentah. Ning dionceki. Ya. Aja gampang tersinggung. Nek aku ora percaya nek karo jenengan soalnya jenengan lahir batin kok nek karo aku. Dadi wong kudu ngerti ngilmune. Ora mesti ilmu mbek ngilmu ki beda. Nek ilmu ki hanya sekedar pengetahuan, nek ngilmu ki tatarane luwih dhuwur. Dadi wis dionceki, ditelaah, dimengerti. Rene nek omong Rene. Karepmu yo ngono kuwi, soalé nakal nakal. Gila ya aku. Bikin dedek gemes deh. Pak Seno lagi gue yuk kayak mimin nih. Ya tak kayak mimin. Kayak mimin cengelmu. Mas, main lagi jajar pirang menit main ketularan loh. Kacau dengan dia. Gagas kok. Ya lagi gue. Aha. Ono. Mau biar biar biar. Mau biar. Ya ke balen nono. Iya balen nono loh. Mah. Mau biar. Dah. Gak balen nono. Ah, enggak mau. Eh, nyawang aku. Sok cantik, sok imut. Eh, nyemprot. Mer, kita karepe. Eh, kowe iki ora koyo ngono kuwi kok, Ning. Kowe nek ngomong tenan. Imine datang. Iya. Nano spray. Apa kuwi? Loh, nek gandane baune wong ayu kuwi nek sok ning kono kaya dene gandane minyak kasturi. Lho. Gandane kuwi mau? Gandane wong sing kulino ngomong apik. Sesuk to? Lah saiki? Batangi. Lho, kowe ngerti gandane wong poso kae? Ngerti kan nyun sewu abape mambu to nyun sewu. Ning ning kono sok ijoli kaya minyak kasturi. Lah jatah ora tau sikatane mbok yo ngomong dadak. Dikalang-kalang. Ya, liwung iki pamundutan. Pak dengeran napian, Pak? Loh, kowe biyen napian. Iki mergo ana mimin apa piye? Ora yen nyen tak paringke kowe tok. Pemeng kertas tok iki. Maksudnya? Ya. Ya Allah, Pak Seno ki apa mantan ya le. Kandhane Amar mimin wis. Wi. Oh, iki ya cangku kok apa to. Guyu kok dadak. Mau gabung mriki men di tadi gabung jasmu men dadi trio ngono lho
Oh, kene tulen nih wadah. Jenengan yang ditutuk ini bentau cel. Orang macem-macem. Kayak sing mambengi. Kaya Hengki. Nggih. Niki kangge mbawa mboten? Nganggo kok ya. Ado-ado kosen tulur abawa nggo blangkrah opo? Damai, wis damai. Cek omong wae. Syukur min min. Ngadek, suara ngadek. Ya tekno. Piye carane piye? Piye? Ya piye carane? Sing dicekel apane? Heeh, aja ditekono. Kok kaya catek. Aja dicekel, lek pengen ngedeke kono aja dicekel. Tungkaen ngene kok ngadek dhewe. Aprikir mangsa aku anarkis. Lange banget tok ditungkae gak wis. Sedih mentok ki bawane lingsir wangi kenapa kenapa Bok ra ketok nek kaya. Lah kan orang Indonesia tuh harus bahasa Indonesia, Jawa ya bisa ngono lho. Satu kata untuk Mbak Tatin lek men. Apa? TLK. Apa? Telek. Loh, aku bahasa Indonesia lho, ora bahasa ke yo intonasimu lho, Mbak. Anjen yo Tatin ki wis kanu dingerteni nek dhek iki kemayu terus apa jenenge iki? Apa ya? Apa jenenge iki? Genit. Ya, tadi dia mesti mengeluarkan kata-kata kenapa? Mungkin mesti. Awang tadi muni kenapa ya? Ono penonton sing osek-osek. Alah, alah, alah. Singin dina orang ngerti. Aku ngerti kowe. Iya. Saking iso menarik hati. Siji, kenapa? Nek jak omong mesti maksudnya? Maklotsu. Wah, matur. Mangga. Si Jaka. Tebon. Kudu. Tebon. Lelatan Nindra. Mbak tadi ngapunten jam pinten to sak niki. Ya Allah, Tati. Napa to diurusi wae iki ngapa? Tidak iki aku ora bohong. Apa sih? Ya ini kok jam 09.00. Oh lah matane katarak ngono tengah siji ngono kok. Matnya nyanya. Endi to? Malah ngomatke liyane. Oh. Jame sing apa ten? Gitu. Mbok ngingok tekmu dhewe kono. Nek jame mimin ki anggere jam 12 ki mesti metu plecine teng nang. Atin. Apa? Mental. Ya ben. Gemblandang ijening ngamben. Sindiane ndak tak gawe. Iya, men karaktere dhewe-dhewe kok. Karakter tidak lamrit gawe. Kok nek Mbak Tatin ra trimo padune lho kingko. Aku gini rasane tidak ngene ra apa. Lah kon piye? Dewe marake mengundang. Ya nek kowe genang ngene nolek nek kowe. Lah untumu rada maju kok kota. Ora maju. Nah, offset. Untung kok offset. Banget geni duren kah Mas Keter? Langgokah. Aduh, duren. Mbok geduren ta Mas Keter? Geduren kah Mas Keter? Ya ben. Mung sak kalimat kah kuwi lho sing marah. Karakter iki pancen wis kemayu geduren kah? Apa aku tidak penerpon? Wong tininggal bapak.
Wong Tatin iki asine basa Indonesia iki ya urung bener. Wong tau disapa karo pemirsa apa penggemar iki, Mbak Tatin, bagaimana? Tidak bage-bage. Tidak bage-bage. Tidak bage. Susah dadi jaka lala. Sampun. Iki jane jenenge apa to iki? Ki nanti apa? Joko Lolo. Ki nanti apa? Joko Lolo. Oh, jenenge Joko Lolo. Iya. Lah ngapa? Ora ngapa-ngapa mentah kon kok ora. Lah, arep muni kenapa? Kenapa? Iya. Iki mau ki nanti apa jenenge? Joko Lolo. Oh, Joko Lolo. Kenapa? Tak sido tak bingkem kok. Ah iya. Aduh. Lah ngapa lho? Tengah siji wis anake wis ranta wis aku wis ora iso tak perjuangkan tenan kowe tin wis ora iso. Iya yo joget iki wae joget malah. Lah perintahe komandoi Pak Seno, juragane kowe apa piye? Ya sine bintang tamu iki yo bintang tamu lho, apa aturan ana aturan piye? Yo nek Pak Seno Mbak Mimin monggo jumeneng. Yo wis. Joget limo kuwi. Sing sepuhnya beri. Linggo wae rasa ngadeg. Lah kok perintah arep lungguh arep ngadek arep jengking ya sak arep. Ya wis kono jengking kok. Kek ndang jengking. Oh, golek ngon sik. Ya dikancani Mbak Apri. Nah, nek iki lagi ngono. Lah, Mbak Apri kok sing tak kono. Ora beras ra menir, ra gagas ra mikir. Ora cipir giyong-giyong, ra gagas jogetane wong. Nah. Penting aku lunas. Ayo Mimin yang juga. Lho, ki aku sing apik Mbak Mimin. Oh, monggo Mbak Mimin monggo inggih. Ingkang winanting pak kurmatan Mbak Mimin monggo jumeneng. Ingkang winanting pak kurmatan monggo Mbak Mimin dipun berangkataken. Jumeneng kok oh, diberangkataken. Monggo jumeneng. Lah, keluargane dereng lempak kok. Omonganmu lho brek ketok nggih pati. Sik keluargamu ki arep nonton rene ngono lho. Lah, jelas. Wangi nek nrimo ana sing baleske. Menika sae napa awon para sederek. Lho, maksudnya Mbak Tatin ki ayu apa ora? Apik ora suarane ngono lho. Awon awon menapa sae swantenipun. Ya pernah ya, pernah ya, Mbak. Nah iya. Coba sik nyeluk aku mau. Mula kupinge ana sing muni mak, Pak, ngono ya. Rak. Kuping popo kuwi. Ya, kuping kok ngene padake daging templekan. Iya. Iya, enggak Mbak Tatin. Iya. Liwong. Heeh, ayo gak muni kok. Lah biasane ditotok-tok ngono. Ah sak arepku totok-totokku dhewe kok ngono. Arep tak totok-totok ya ben ora aku totok-totok kuwi malah muni. Monggo. Lah. Kok ora usah dimanggake wis totok-totok kok. Dunekke ra? Apane? Totoke. Lah dunekke kok ya. Ya ki ndang. Ha sak karepku kok. Ya aku ngenteni lho. Dalang kok diperintah. Ora perintah ning biasa. Kene, nang kene iki kowe melu aku kok kowe perintah aku. Ora mungkin Pak Sofyan nanggap sinden dhewe kon bengak-bengok. Maksudnya? Aku ming tekon lho. Cuma tanya. Iya, cuma tanya. Ming muni ce ndak. Cuma tanya. Iya cuma tanya. Kalau teh anu bener ilate Tatin ki cawang panjen. Cuma tanya. Pada ke ulo sendok ya apa ilate. Yo, dados yo. Tati liwang ati. Oh!
jane ya kemayu kena ning disertai dengan gerakan yang gerakan yang bagaimana eksplosif ekspresif maksud kaya bom ini lho hae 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 lo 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 ya ngono kuwi mah mimin apri wis mencolot kok tadi nek aku piye nek jumbul nek pae medun piye apa nih peh kok ini iki sinden po tukang pijet anak iki iya kok ngerti peh barang ora apa-apa diunggah ke sithik wis mundak menak lara ya mengko ndak ngerusak irama mbok iya tung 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 dang tok tung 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 tak tung ah bingung kabeh oh ketambahan tambahan swara mas mergo ana dua ketukan sing ngisruh irama iya hae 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 cung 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 jreng blek masa ketok kemyah suarane pyek ya lambo kok ya kuwale tabuhe eh sing dimaksud ngene sapa kuwi apa to kuwi malah kok ya ngurus iki ngopo to ya aku krungu lho wong iki ming ngomongke kok lek ngene mimin papri mbok ora ngerti ha mimin apri wis mencolot kok mencolot kok ya ora ana suara ora muni iki tekku tekmu lek aku ya ora muni lek ku ora muni kok nah aku ya ora lho nyoba lo jos popok popok ya ora ditaleni kok rajo kenapa geleng-geleng ngapa lho? Gak sih ditaleni apa? Kenapa? Sok mungil. Wes gerangane kok. Kenapa? Kaya abego umur 16 tahun digodho pacare. Kok sok mungil, sok imut. Oh, iki sindane geger kabeh iki lho. Ya. Jogetane pancen angel nggo iki. Yo. Mbak Tati dereng joget dhewe. Oh, nek mimin apri pancen wis dadah tak dede, tak dede, tak dede, tak dede ngono kuwi. Wis masuk nggih, masuk. Masuk. Wis sur bau India. Aku ya wis masuk. Wis. Pokoke ngerti nek wis masuk. Lah krasa ora? Ya. Gawu. Ayo Tatin dicoba, mesti iso kompak. Bayari apa piye kok perintah? Ora bahasa kameranya lho men pinter demi kebaikanmu kok bayari. Jenengan mau tak apa pokoke hitungane duit bayar. Eh, mau jenengan tak ngadek ra gelem kok saiki kan aku joget. Hah? Aku wis gak gelem ngadek saiki kok. Biasane banci iki menangan kok iki kalah to. Aku ya ora selalu aku.
galaknya demi kebaikan. Nah, diajari Mbak Mimin, Mbak. Kendangane duntang tang duntang duntang tang duntang. Oh, kuwi kaya lagu India. Lho. Ayo Mas. Eh, baline baline numpak becak wae. Ora ya. Matane matane ngono. Matamu kuwi. Alah. Gusti. Yo, yo. Apa kanana nana nana tak dendeng tak ayo kendange. Iya. Oh. Iya. Ha. Lambene digeget sithik. Ilate menjulur sedikit. Rasa anggo ilat, rasa anggo lambi. Coba. Apri, apri, apri. Ya, apri. Engko pokoke tak urutke iki. Ya. Nan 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 nan. Oh, kuwi luwih ekstrim. Gawe sesederhana aja ditambahi apri lho. Pake nomo ni klotok-klotok Pak. Ora apa-apa wis ben. Ambo. Ucul lak. Ayo ganti tatin. Ya ganti Pak Sena. Lho, Pak Sena. Aku ya iso Pak. Piye jeda? Sabda Pandita Ratu. Iya. Pas toh, ilat kuro kendangnya iso pas begitu ndup mono ndelep langsung mlebu. Nek nek Pak Seno kan ana suarane toh klothok-klothok ngono toh. Ora ana tak lingguhi kok. Glinyir glinyir. Ayo, iki aku wis gelem lho. Nek nganti kowe mau tidak nolak. Aku ning gah melet lho. Enggak mau. Iya. Ala ala ala. Aku tau. Taro tadi kok ngepruk-ngepruk lagi. Melet lho. Gak mau. Enggak. Aku gak mau. Ya. Aiki mengari saiki ngene. Gandeng aku ya ora duwe hak. Sing duwe hak menuntut ki penonton. Nah, penonton. Melet mboten penonton. Melet. Nonton. Ya ki ndang do melet. Kowe kurang ajar kowe. Kowe kurang ajar. Lah piye ta? Kurang ajar kowe. Sing ditekani penonton. Kowe arep-arep sing ditonton sing halah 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 ngono. Ora lho. Ayo gawe wis kok kamu. Rasa nggo melet nggih. Weh. Melet yo. Ora jalo dirombak wong sak menake. Ya. Siap. Sabda tak dandang. Terus. Aja mandeng nek kendange rung leren. Lambene digeget, lambene geget. Lambene digeget. Iya. Hokongi, hokongi. Hokongi, hokongi. Lambene, lambene. Meripate, uncal ke kiwa nengen. Den, kok mandeng kok? Eh, eh. Den, kok. Berhenti dong. Den, kok ini yora tatak. Mendi, mendi, Denko, belum. Sudah ya. Saceng loh. Mendi, mendi, Denko, langsung tangannya blek, isi ana suara duk, duk. Ya Allah. Hotel kendangi. Pon gih. Ayo terus ke. Lagi. Dung deng, deng, dung, dung, deng, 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 ko. Deng, ko. Wah, so cantik. Kita eh. Kita eh tatin gih korban sinetron gitu. Lah, ngapa sih? Aming mulai deng ko. Deng ko. Deng ko. Deng ko. Deng ko. Masa? Ini lah. Ini lah. Lagi. Ade. Deng ko. Jangan seperti itu. Masuk pangono ora ya. Lah ya aku biasa. Nyong sawe tin, lek kowe mau jenenge kok rasa diwar pepanggungan. Aku ki mau biasa. Kowe pang jan. Sing melu sing. Kowe
dengan bahasa pangunungi cidak jember-jemberi gue jenengnya ini Denko iya nah, Denko nek tulisan mateni we karena gue mau kemayunya kebangetan nih tapi ya Denko orang oh, ya enggak karo lirian oh, matanya oh, gitu oh, coba balen nonton ngundang aku yang sana ngundang kesban yuk kesban nah tadi asbak malen ngonek ngundang bojone dhewe malah tulup buah arep tulus karo tulup malah itu ayo dirampoke yo nek seno piye seno ayo biasa aku rasa diundang sono sono dasmu mana lagi gel? Aku naik sono ak cokot kok. Randi untuo. Ayo. Eno. Eno apa Eno? Eno. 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 Ayo. Kakak Eno. Ayo. Sabdo apa? Sabdo. Sabdo Pandito Ratu. Aku gak gastatin lu maksud kok suara-suara kepujulan tau kamu-kamu ki. Orang lo aku kisi yakin sumpah demi Allah aku orang gawe-gawe rasa gawe-gawe bukti nyata nih kok hiperbola nah, aku metu dewe oh metu dewe masa orang dewe orang mergo nonton film apa metu dewe gak kudune kan nonton film apa-apa ngono lho. Eh wis aku ndak wektune silek entek iki lho. Lah ora wektune tekan setengah papat kok. Aku dadi teng printing lho. Gas. Lah ngopo ta? Lah ngopo to? To ngono wae penak lah ngopo to ngono. Lah ngopo to? Lah ngopo to? Ah ngono wae penak kok. Ayo guys diteruske. Suwe-suwe kowe tak parapi Roma Irama wedok lho. Bagaimana? Denko. Denko. Yo. Oke, lanjut oh. Yo. Sabda iya para sampun nggih besok pokoknya kanca-kanca iki arep ora pas pintas nek tak kon ngundang Tatin tak kon aleman iya Tatin gak tanda wis ya men hati-hati ya duduknya iya biar gak mbak pok gitu ngelungguwi botol aku wak kaya gak ingin hati-hati lah linggohnya linggoh bempernya hati-hati bempernya subalnya lepas dulu mbak subal-subal apa asli ya asli ya matur suwun ya wes jam siji no ya aku mau lagi loh masih mau lagi dedek masih pingin oh ya orang apa-apa tak turuti tak turuti tak gaweke sensasi bengi iki. Apa, Mak? Pramen ketoprak sedelo wae ning sing lanang sing gambang. Ayo. Wah, iki sing tak tunggu-tunggu ya Allah. Lho, Bim, kowe iki meng ngadeg gaya sing ngomong aku kowe rasa wedi. Ayo to, ajar kendel. Ayo. Yo, jujung, jujung. Ayo. Ayo, jujung, ayo, jujung, nah, ayo, hei, ayo, ya ampun, lagi, oh, kanca-kanca siap nyawer lu, wah, ya bagus tenan kok ya, kok duduk meneh lo, kau
kowe menengo sing ngendi kongko Pak Seno ciramu mung gaya-gaya ekspresi. Kowe iki mung gaya kaya Solikin kae lho Ming. Jet nuding-nuding ngene to karo lambemu mangap-mangap Ming kaya suarane. Suarane metu saka nggonmu. Iya iya iya. Nadar piye? Ana penabuh sing nadar kowe wani ngadeg disawer kok. Iya. Nyapim nyo, nyapim. Tak tambahi nyo. 200, 200. Lah ya ora. Wis aja kuwi. Wis sate mung kon ngadeg gur-gur ger tutuke mengo sithik-sithik 200. Turuk, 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 turuk. Sugeng rawuh Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Sugeng rawuhipun Sultan Hadiwijaya. Lha madhep rene kae. Iya iya. Garwaning pun kakang wong ayu. Injih menika semakin prihatin yang wonten ing Gunung Calering nderekaken bibi Kali Nyamat. Oh, dadi sliramu nderekke Kali Nyamat. Injih. Oh, lah Kali Codhe nendi? Ing sedya bibi Ratu Kali Nyamat, tapa wuda mboten badhe ngagem busana menawi dereng saged mejahi priya penangsang. Oh. Pramila nyuwun biyantu panjenengan. Panjen syarate Kali Nyamat kudu nglakoni tapa wudu. Ijin. Anggone tapa menyang endi? Menika wonten sairinge Gunung Calering menika. Oh, wis wudu urung? Sampun. Namung sinjang rekma menika. Mbok coba aku derek nomrono. Keparengipun bibi Kali Nyamat mboten keparengaken sok sinten nok kemawon. Kedah pepanggihan kalian semakin lan prihatin lan ngene. Ngene ngene. Ngene ngene ngene. Iki jenenge sapa? Semangkin prihatin. Semangkin lan prihatin kene kene kene. Kene nyatek ketok kene, nyatek ketok. Injih Kanjeng Sultan. Sok sinten nok kemawon ingkang benjang saged perjaya Rio Penangsang. Yo gek wis badhe pinderengan bebingah semakin kalian prihatin kaboyong wonten ing Pajang. Iya mengko bakal tak boyong ngono ing Pajang. Pajangan Kabupaten Sleman. Panjenengan iku lho, kok mboten. Piyaine bagus ya diajak. Aja kaya ngono semangkin lan prihatin. Iki nek tak sawang aku bareng ketemu karo kowe kok kaya uripku semangkin prihatin. Naluri manodya kula kados rojah rajah menika den. Kula iki kados mekaten lho Kang Mas. Hei, ora wedi kok ya. Ora wedi kowe. Ngene. Kowe seneng mbek. Kowe nang tengah kene ra dirangkul kabeh kene semangkin lan kowe prihatin. Tangane. Paetmu. Paet. Kowe gedeng. Aku tresno nanging aja nyulayani Mbak Yu aja banget-banget ning ngono kuwi lho. Apa iki nomose impenku mau bengi kae. Aku kok ngimpi kok dirubung merutu. Widodari. Widodari. Nah. Merutu terus dadi widodari. Menawi mangke Jipang kelampan bedah panjenengan boyong putri kekalih menika. Mangke lidiranipun kagem siram jamas bibi Kali Nyamat kersane. Sesuk nek wis Jipang bedah kowe melu aku. Kowe tak dadekke garwa patmi. Ya. Garwa patmi. Kayu malang endah dalan mim anu semangkin tak dadekke garwa patmi prihatin tak gawe dadekke garwa patmi uga mengko putri-putriane tak dadekke garwa patmo 6 tuwa 10 oke men gawe kerantaking ah kang ma
Alah, Mbok. Ora menika lho sukunipun. Iki netramu ana apane? Didumuk nek netramu apa apane? Yai kok ayu nek kaya ngene. Aduh, pipiku lho, Kang Mas. Lho, pipimu kena ngopo semangat? Yo dilo kok ditakok. Iki tondo tresnaku mergo aku kuwi jane gemes karo kowe. Kang Mas menika lho Kang Mas wonten laleripun. Catah niku. Kang Mas. Kene-kene, kene tak cekeli. Aduh, udu laler ngene kok upil. Gawe krantaking ah. Mboten tadi kuci. Iku. Ono lanangane ijine ra niki kita lakone. Dadi sapa? Siji meneh sapa, Lek? Ya dadi pekathike kene apa sapa ya ora apa-apa, dadi aja. Nek pekathik ndak ora nganu ora akeh. Ya ora ngerol. Iya. Ya tek rantek dipangan wong loro mah iki. Kowe iki santai bae ya, Bim. Engko nek kulino iki penak, santai bae. Terus dian gantung ing margi rontang ranteng jiwa neso reget to nggih tok men anu sapa Aryo Penangsang ndelok saka kadoan Aryo Penangsang numpak jaran. Yo lat ki Ivan sapa sini? Si Nur digendong. Saka kadoan truk truk truk. Ya penang saka kono ku terus perang. Ah kae iso modar kae wis tuwa e. Gendong cano. Wis anu wis sesuk wae sesuk sesuk nek. Ngono ta. Umpun-umpun tempuyan kowe. Tembangnya rung rampung kok penjalin panggetak kudo bacot trahasno adikku nganti uraku wowo wong daku iya prihatin aku percaya yen kowe iki tresno karo aku. Nawi kalih kula pitados menapa mboten? Percaya, percaya. Buktinipun menapa, Kang Mas? Kene kaya ngopo astamu? Astamu kok, Dur. Kok kur selasih arep. Kok arep kesusu wae. Pripun? Astamu. Asta kok wangine kaya jambu, Dam. Wangine kaya ngene. Menika tanganipun semangkin, Kang Mas. Iya, tanganmu lut. Tangan kowe kowe buruh macul kok. Biar ngoyo kesangeten lo kentang rambat kata esuwe kentang yang metu kentang rambat kok meniko iya yeah. Oh rembukannya mengkeh Kang Mas dipun telasaken wong bagoson lelo lelo iya semangkin lan prihatin iji kula Kang Mas padha sumeniyana ing kene sawetara iji aku tak kundur ning ngendi negaraku jenenge wonten ing Pajang Pajang ning saestu lho mengke panjenengan Kersa Merjaya iya Aryo Penangsang wis aja kuwatir mengko tak patenane Aryo Penangsang aku tak kundur sik ning Pajang ngapa sato jek Kanjeng Sultan Hadiwijaya nek wayah kaya ngene iki nek aku renggal kundur kuwi jalan Magelang mesti ana cegatan aku tak kundur ning Pajangan Sleman kono si wae kowe ngenteni ana ing kene sedelo ya bocah ayu sak karone nggih Kanjeng Sultan iya kok sike yo nganggo kaya nek roman kae lho aku njaluk pamit terus cipika-cipiki ning ora nek nggon kraton sisan ora dikenakke ora apa-apa tutuk tutuk nderekaken sugeng kondur Kanjeng Sultan saestu yo sing kok ganas
aku njaluk pamit Kang. Mbok tenang. Kanjeng Sultan. Tok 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 tok. Mungkin kenalan menapa-menapa kan. Tok tok tok. Iki ngaturke podang kuning. Yo. Sapa sing kepareng arep nyekar? Mbak Ika. Yo njajal Mbak Ika. Mbak Ika Suhesti. Yo. Yo. Yo nak wong ayu. Panyuwunane jane Mbak Tantin ning yo mesake Mbak Tantin ku nek apa-apa panjenengane apa-apa panjenengane didum sing rata. Yo. Kanca-kanca sinden yo men kebagian. Yo. Sugeng dalu Mbak Ika Suhesti. Sugeng dalu Mbak Mimi. Panutya saking Laladan Gunung Kidul. Nggih. Semangat nggih. Semangat. Pejuang budaya, pejuang rupiah. Pejuang amplop putih. Lah. Padha ya, Mbak ya. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ini sing asine pelestari budaya itu dhewek dhewe lho. Tapi kan pelaku budaya. Pelestari budaya para penanggap-penanggap kuwi. Mereka melestarikan budaya kanthi nanggap budaya nek mbuh wayang, mbuh jatilan, mbuh angguk, mbuh reyok, mbuh ketoprak. Nek ora ditanggap? Ora ditanggap ya piye mrongos ning omah ta dhewe. Ya dadi jenenge nguri-uri ya ngurip-urip. Nggih. Pelestari kita pelaku. Pelaku. Ono neh sing luwih lekoso neh. Apa? Sing dibalik layar kuwi. Lho, dia. Ya kaya to sing kaya mengemas mengamas pertunjukan Pak Sino yang luar biasa spektakuler kira ono konco peniti ono konco-konco sound system sing luar biasa sing yang kuyung pagelaran yang kadangkala tidak dianggap oleh sebagian orang kan tidak terlihat nah itu kita apresiasi yang luar biasa okay. Nyawane pagelaran ki yo ning sound system barang kuwi nggih sound systeme elek yo wah bumet rasane luar mesake Pak Sino coba saka kuwi yo ning nggon bintang tamu barang iya lha pripun bintang tamune ra iso ndagel ya ciloko. Iya. Ning kan kula pun modal ayu. Kula modal ayu sik kemampuane wis dadi liyane gak mengikuti. Nggih, nggih. Nek niku kula sangkal. Nggih. Wis modal rupa sik kok paring Gusti Allah dikai wajah sing kaya ngene body sing body language luar biasa. Rumangsa kuwi aku ning omah ra tau dunek-unekke bojoku kok ning kene dunek. Lah niki kudu kula unek-unekke. Menjan ki sadar menghargai wanita. Loh, aku ora menghargai wanita iki nggo endi? Lah niku di ngalem bono. Sayang potensial tolong diangkat. Aja mung sepihak kok. Lho oke, tak angkat wong papat. Aduh. Aduh. Aku kok dadi kok piye ngono ya, Lek? Krungu ra kowe? Piye? Mau wis nek aku almarhum Mimin. Pas aku ngomong bunda, bunda nyambut guys yo. Almarhum Mimin. Saiki diangkat wong papat. Heeh, ya wis gek endang no. Bocah TK mudeng to nek diangkat wong papat apa? Heeh, ngapa? Mati. Lah kok kaya ngono kok tresno tresno saka ngendi tresno saka ngendi ini kok ucap panjenengan piyambak lho aku kira ngomong kayak tresno roh sampean kita itu kan partner kerja biarkan urusan rumah tangga Bata. Mereka diselesaikan gitu. Partner kerja nek kula butuh jenengan kula butuh lah gene kowe ngomong butuh aku tak unak-unake terus lah jangan ra cacek cacek kowe wis arep oh durung ta dramane sing itu ngoten lho tak no pusakamu genti eh pusaka kula kok senengane aku nek pusaka iki apa ya kudu anu ya pusaka ya dawa nggon aku luk 5 Pandhawa carita ngene kono ming luk siji wae ra tekan nggih benten yen kan keris ha nggon aku nek wedok iki cundrik cilik lho cilik ning marake kering lha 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 Mbah, ngopo? Mbah. Apa to? Apa ngomong apa kok? Aku ki tidak bisa yong. Cundrik itu adalah cundrik. Keris cilik. Biasanya senjata sing gawa piyai putri. Terus nek sing wong pedok jahat kadang nggon cundrik kuwi dikoki racun. Dadi dicelupke nggon unjukan iso namani wong liya. Lho, kuwi dadi ning ning nek apa-apa nek pasti rung pestine ya Gusti Allah ora ngijabahi. Kowe rung ngerti cundre kaya ngapa to, Kak? Tereng. Ha kaya persis rupane ya. Ya nyuncut ngono kuwi. Nek kurang pas ku tak foto tak kirimke. Apane? Cundre. Oh iya. Cilik kae. Ya kala-kala. Ya Mbak Ika podang kuning ngene wong ayu. Lah ngaku dung kaya ngene iki patut
Tatin ku kaya taplak meja dikrukuke maju ngene. Undurna sithik men sagule ketok. Lah, lah. Wis rani gedhe blas malah ngene yo. Lho, padha-padha kudunge padha lho. Kudunge mereke padha lho ta lho. Kudunge mereke padha. Oh, ala-ala anu India terus kok dibuka ngene. Yo. Sik apa rai apa? Gedhe blah. Gedhe blah. Sok cantik manja, sok manja. Sok imut lalalalan. Nek Agnes ngono sok imut patut lalalalala wong yo trat-tratane dhewe. Nyawang sindeliane iki nganggo jilbab ketok adem ya. Kames, ala yo nyawang Bu Prastiwi senajan to kowe sepuh ketok anjles adem. Ata misale rung iso kudungan sari berkerudung wis belajar. Lah iki piye? Kok malah hawane panas kemronggo lara ta. Ra mudeng ngono kok. Kemronggo. Semen kok nek pas kuwi aku gak ngatek aku nek pas tatin wedi e ratune. Gaya. Ayo kowe sok nduk. Iki lho bodol kuwi lho. Olae dan. Podang kuning Mbak Ika. Mangga. Natyan wucu temong peksi. Wong wis tak kandhani bola-bali wingi nek dandan aja bodol ki pakunen karo weteng. Dadi upama gelungan ben ra bodol kon maku karo ndas ya iya. Iya. Kowe mudeng ta? Ngapa ora peni kon maku pati pun aku kon buru diri Pak. Lah kok ra sing go cundrik mau. Goleki kancane. Aku Neno, neno alos manis toramra ati kek gar piye ra yo ben to apa kok jene wong wong cantik ya kudu piye carane dadak pengen ayo nduk bacana nduk dak kerangan ngene masu minggu kula lana iki kepiye to iki arep ngopo sih cah wedok lho kowe koyo gombale omah gombale sing go sumpel ada heh ora ya Allah Gusti Bapak ora dikebutke lho ora dikebutke lho virus corona. Wis cantik oh, toh? Oh iya cantik ya. Wis cantik toh? Iya cantik. Kowe iki patute ora ngono. Apa piye piye conten ini? Ngono. Kowe anu apa jenenge cunduk mentule dicopot sik. Nah, lha perhatian lho Pak Senoki. Ya perhatian ngono kan tanpa sadar sebenarnya cintane iki ngono. Berkibar jilbabku di setiap waktu di sepanjang zaman aku lihat kamu. Hey, tak bandem tromos kowe. Lho, menika ya lagu kasidah ya budaya lho. Lah iya, nek ra ya nganggo iringan kok ming sak kemenake dhewe ora. Iya. Karena jilbabmu meredam nafsu, busanamu menyejukkan kalbu. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Lembut hati, penuh kasih, teguh pendirian. Di balik jilbabmu, ada iman dan takwa. Di balik senyummu, tersimpan masa depan cerah. Wonten kula tengak-tengakke munggah haji. Sun wonten sak titahe 100 200 500 matur nuwun. Sak titahe Den. Lah sadar Dek gawean lawas tiba. Sak titahe Den. Napa? 100 200 50. Wong lagune wis ora apik kok. Suaramu sing ora apik nek cakepane apik, meh suaramu sing ora apik nak. Ganti lagu lek ganti lagu. Ngampun bar go sisi gak kaya aku.
orang menghargai karya seni. Kon baleni meneh. Ayo nduk Ika bacet. Kan ngendi ya iki mau? Cinta putih. Goleki si podang jenar. Loh iki eneng informasi iki ya. Menapa mangga? Yen Mangapura nek mrisani ya aja cedak-cedak salon ki eneng penonton sing semaput mergo jleng ngono kena sound system. Oh nggih ngoten. Heeh. Ngapunten, sih. Ya ora ngapunten dadi semaput mimin wae. Nggih ampun kok semaput jenengan. Maneman. Tekan ngendi iki mau? Tekan sido mau ya. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dati tomba ya ya neno neno iso awan nengo we
Ika. Sampun dipun pinangkani. Podang kuning iki mau diaturake ya, Nak. Ya, wah luar biasa. Saiki genti ngaturake sindene awake dhewe sing wis watara suwe. Citu, cuti. Cuti. Cuti, heeh. Ya, saiki wis putrane wis lahir, wis melu nyinden meneh. Ya, wah. Mbak Orisa Widyasari. Ya. Wonder di Orisa. Orisa. Mangga. Anake lagi umur karo tengah sasi kok wis tinggal nyindir. Nang omah karo sapa? Embur bapakne paling sembur adong aku. Kalih mama. Saplake bar ndobol iki anu ya. Eh, kok ndobol piye lho? Nglairke kok ndobol. Nglairke rak cara kene, nek cara Banyumas ki ndoboli. Lah iki le wayangan nang kene kok cara Banyumas. Oh, lah itu. Cara kene nglairke, nek cara kono saplek bareng nglairke iki ya lemuwa ora pati banget. Nggih. Sekarang wong iki dhewe-dhewe. Agnes iki nglairke ya ora lemu banget. Nggih. Orisa iki nglairke ya ora lemu banget. Ika kuwi ya nglairke ya ora lemu banget. Nek Tatin, Tatin. Nek kuwi nglairke ra nglairke mangsaku kok popok ya. Ora ana bongkot pucuke iki ra ana. Ono lurus. Masamu dobok. Nek bongkokan damen iki jek nggetane ditali tengah jek ono bentuke. Ya bongkokan damen to. Kuwi melebihi kok ketoke. Garu, aku ora melu-melu lek. Lho, beliau kan nanya. Beliau nanya wajibnya aku jawab. Kuwi fakta. Faktane ngono kuwi. Halah nek bahasa kamera iki lho ketok banget buku tok gerduwone kok. Yen saya Mbak menika gandeng Pak Sino nyun person. Nek jane atiku ora tekan ngomong ngono kuwi. Ora tekan nek atiku. Aku kok jotok limpahke aku iki. Lah yen nyun person kok. Lho, aku meng ngomong kok nek RI sae bareng lahirke popo kawake. Popo piye? Agnes yo putu awake biasa. Nggih. Ika yo biasa. Nek Tatin, wong aku lagi muni nek Tatin arep tak terus kok wis wo wo wo. Santai, Bro. Santai, Bro. Kuwi atine sing ngaduk-aduk pengen balang HP kuwi lho. Ngampet to, Mbak. Wah, santai. Kam karepmu ora. Ya. Ngaturaken menapa menika? Ayo, Mbak. Orisa ngaturke napa? Ku bekas moro iki, Pak. Ya, lah jan ya wis. Lagi bareng lair kok iso bo gubuk. Ya, lagu, lagu. Anake lanang apa wedok, Nduk? Wedok. Oh, amarti miringmu dhisik nengen, ngono ta? Nggih. Kok isa nengen? Nek tak umumke no, Mbak Mimin kula pengen anak wedok niku miring nengen, nek miring ngiwa kira anake lanang. Hormon testosteronnya lebih dominan. Nggih. Nek miring nengen kan zat asamnya yang dominan. Eh, lan dhisik mbokmu miring ngiwa apa nengen nek? Genah delik nang lowongan wae. Tempat tidur wae. Celak konangan kok. Terus dadi nang genah ngono susu. Ayo, Nak. Ya. Mangga bawani ya nyingkar nyingku ya swara kase iki sing kadang sengau iso ringi-ringi ya suarane iki kaya swara mupet kae lho nduk iki oh nduk sik kaset dhisik mupet iki apik mupet ya Pak ya penyanyi dewasa nih kaya suara anak-anak oh ya suara kok padake mupet mang buka album mupet udah kopet mupet kowe mu dengar literatur budaya zaman belum ada VCD kan kaset eh Pak Seno ngendika apa kae lho kanca-kanca lho gatot lho kopet ngono mupet golek ana ning nggon YouTube ana lagu-lagu zaman dhisik kok aku sing disalahke terus cangkeme Mimin wis dol tenan kok lah kon anu lagu kok kopet mupet aku iku pengen karo kok kono kok kene ya krungu jek tengen. Udar ora wis syukur. Wis e. Nggon aku iki. Kok bukane YouTube ana ora? Ndak darane aku selalu salah, aku selalu salah. Wis to, kowe iki gak mau gur muring-muring ae lho. Ngopo? Wong sepene ra ono sing memperjuangke aku. Aku lenang kok arep ngopo diperjuangke. Ora masalah kuwi. Mbok diperjuangkan nek aku memperjuangkan diriku sendiri sapa? Ya goyo-goyo kabeh mo. Dalange kipo-kipo. Sindel antipati. Terus, ayo terus, terus. Pak Sopian. Iya. Perlu nggak nih pun Pak Sopian. DPRD dua kali sekarang DPR provinsi. Orang hebat. Nyerah bener-bener soh ngayomi, soh mengakomodir aspirasi masyarakat. Apa orang yang uno. Sesok, sing adine sing ragil jak kuliah. Wis sudah arna nggak pawek dewe. Tenan. Wis, iki mau nek Pak
Darsono ngantek rangke DP, arek tak DP Pak Sudarsono. Wale no. Bangeten. Tak DP sik aja ngantek kliyo aku ngono kuwi. Acara wayangan ya. Wayangan. Mengko jek kuliah iki. Mbah wisudane kapan? Ya tak DP, men. Mesti kowe emoh nek dalange aku ya. Kudu jenengan. Loh, kok malah aku? Ben sesuk patutan meneh. Gur wayangan kadaduhan kok patutan iki edian wae. Aku disebul kok kadaduhan lan terus merinding kok ben. Lho dari Mas Kesban kowe iki nyelekutis kok jare. Wis men ta popo. Nek karo Ayu ya sudah 12. Semangat. Pelanggan Parang Kusumo. Jaya. Semangat. Salah cerita karo kene. Goblok. Aku ya dilakukan ngene kepo ya. Kok ya mudeng ya. Lah sak ngertiku Parang Kusumo itu adalah tempat untuk kita maksudnya nyuwun ki karo Gusti Allah. Ning kadang kita ada nek ning omah sok keganggu anak playon, ziarah to. Sana kan wisata ziarah, ngono wisata ziarah. Lah kok nganggo kaya ngono barang iki ngopo? Kok ngerti lebone? Apa nanggone wong ning nggon pantai? Cerita kok karo VCD player. Ayo benah disiarke. Lah kok ngoten niku? Nek nek kene ngopo? Anu ki lho nggon pandan-pandan kae. Lah ngopo ning nggon pandan aku ya ngono kuwi. Kowe nek yo ora apa-apa Ayu gelem nompo. Eh, Ayu ki durung ngerti lho, kowe wis ngerti kok. Durung takonono. Wis ngerti kok. Wis ngerti nek gelem nompo pancen kono sing sing gelem ngukup mung kuwi tok. Semangat. Semangat. Sesuk Jumat kliwon menyang ora? Apa kowe? Ah cerita kok karo VCD player. Ha iki nek nang omah horn. Jadi tempatnya itu baik nih kadang kalau disalahgunakan. Lho ngono iki gemantung niate. Nek niate neng kono ziarah ya ziarah saja. Lah sampe nggok menggok golek sing wetenge gedhe. Kok ya ngerti model barang, mosok nek wong wedok ayu wulune sikil ki kandel ngono. Kok diceritake karo kene, kene mbok-mbokane kono kok. Maksudmu yang bocah-bocah kuwi laporan. Sapa wonge manis? Lho nek ning pemusik yoga, yogane Pak Seno lah. Sapa aku sing sing ketok endemis ya mung iki aku ya ngono kuwi. Endemis. Nek liyane tertib-tertib aku. Bocahku do laporan kan. Sensus lho Mas. Ayo sa. Enggak. Wiwit nenek wong padune ning omah kowe tau jawab lho lek kowe. Ya ora apa-apa untuk meluruskan suasana, tur ya kono wis insap kok. Wis insap, wis kapok. Wis kapok. Megane? Ya wis serane kono wis diwengku kono, wis serane kono iko. Ya dilangganan loro jane kono. Ale, Bro. Ale, Bro. Kita friend, Bro. Kita friend, Bro. Iya, wedeni. Tenang. Wis batin kok. Batin piye? Lah cerita rumimin kok le cethu wae. Mbok masa laluku. Itu omonge tenan iki lara tenan. Mati, Jo. Mati gacuk mule. Ulate Mbak Ayu. Maaf ya Mbak keceplosan. Padha-padha wong wedok nek ngantek heeh to didzalimi ngono iki. Nek ngomong jujur ngene mah ra apa-apa ya ora. Lah kadang ngono. Kan ada yang ditutup-tutupi. Padha-padha wong wedok apa ya tekan atine. Lah. Padahal kita beli kucing dalam karung to, kasing apik jebulane bosok lho. Lah ngene lho to. Sorry bro. Aku sayang kamu. Aku pas curiga ketoke lengganane ning kono ki kowe apa. Menengo, kono lali. Lali. Ayo, Mbak. Enon-enon. Lelampahan kang kang uri. Beli kok kucing dalam karung. Nek kowe iki beli genjik dalam karung.
Udu nek sampean, wong biasane aku nek ngerti ki suarane rada bindeng kok. Nang nang Mas. Suwe-suwe wong. Nek nyenak tengan ngene. Lho ngoten iki pacoban, Pak. Wong arep prihatin kan godane akeh. Wong prihatin kan poso. Sesireh nenepi pandonga disliwati wong ayu aja gampang kegodha. Dianu panganan sing enak-enak sing miroso aja gampang kegodha. Lho dadi kudu sahabate kudu diati-ati. Nanya minum. Ya. Tresno tulus natian nengku buk asmo. Dodoke kata nalane. Ayo sa. Kunjuke calon-alon. Yen lima aku kelingan. Biyen aku thank you.
Pindan Mbak Orisa Widyasari. Ya.